Kon gawe pramen silo. Pramene apa? Pramene suminten edan. Babar pisan. Lah sumintene rono ya? Kuwi wis rasa suminten wis edan gitu cah kuwi. Gus, ini Gus. Heeh. Lah aku bagian apa lho? Aku nonton ae yo karo bakul kacang. Mbak aku toprak tenan apa piye? Lah iki kok coprak tenan. Iya, pramen iki toprake eneke mung wong telu iki tok. Terus Nggih lakon delok judule. gagate Warok Suromenggala suminten edan. Oh ngono. Aku dadi Subroto, kowe dadi sapa Pak Dip yo ngalim. Iki dadi suminten. Seminten. Dadi aku apa mbok rabekno ora gelem karo cempluk. Aku mbok tundung minggat ditekani karo iki kondo nek Subroto wis minggat saka ndi kuwi? Kadipaten ndi? Iya Trenggalek. Ya kayak kula ya. Pinter juga lek biasane aku ngosi iki. Ya. Iya. Ngono. Adegan pertama Adegan pertama aku karo kowe omong-omong. Iya. Kene-kene. Lah aku nek ndi? Ngerek geber. Ayo terus. Iso ngerek geber. Jero Kene mesek. kene, njuk kursine ya, njuk kursine le. Heeh. Sik. Wow. Kene Gus. Duduk. Ketoprak nek aku bedino noprak. Romo kula ingkang sowan Romo. Kene Ger. Anakku sing bagus dhewe. Aduh. Ki mike bapak. Mantep, Pak. Rumah sampo mik wireless apa piye? Mik beres. Sik ora ketok Gus, ngesano. Kene Ger. Anakku sing gandeng dhewe. Ijih Romo. Hei. Kecoblos. Mripat ki kok lho. Ora mripat matamu. Pet. Ayo kene le. Kula Tunggu iki kene. Iki Rama bakal matur. duduk. Sikit. Wonten dawuh Rama. Aku eling ini malah eling Pak Camat Sepuh mbok garap ya. Nek yen noprak. Ki panjake paham ora meneng. Siget ta, ayo. Nek korsine ndi Pak gelera kaprah. Aku wis kaya Jito, Bro. Jito ireng kok. Kaya rada kuning. Kaya Pak Mantri aku. Lah nek Pak Mantri pantas. Kaya Pak Tiono anu Kocowatu. Wah, kegedean kono. Gedhe. Kurang gede. Wonten dawuh Rama. Ger anakku Subroto sing bocah bagus dhewe. Nggih Rama. Kowe cilik tak gedhekke. Gede ra kena tak cilikne. Ya, bener. Pinter. Kowe iki pinter saiki. Heeh. Rama bakal matur karo sliramu. Wonten dawuh punapa Rama? Sliramu cilik banjur gedhe tak sunatke. Kamangka saiki kuwi urung nggo. Iso teko sunat barang nyapa to? Subroto pe rabi iso teko sunat. Lah kowe ya butuh sunat, butuh bu ayah ya butuh buah. Ngono. Butuh buah. Iki ngene, Ayah. Subroto ayah. modern Iya. Nggih Rama. ayah tak matur. Iya ya. Mumpung sepi. Iki awakmu wis ngantek dewasa. Nggih. Awakmu bakal tak dhauke Bapak Rama duwe. Bapak Romo ayah piye to, Gus? Bapak Rama ayah. Aduh, waki men to. Bapak ya. Bebas sak nyeluk piye. Iya. Pake sapa? Sampean ratu kok ya. Swaduk pisan. Nggih, Romo nggih. Malah kok gendeng ya. Oh, anak sekarat. Opake kurang ajar to. Wonten Kowe dawuh. bakal tak kaweno karo cempluk. Iki pedet tapi aku mbok kaweno iki. Maksude tak nikahno. Bakal tak polo kromo awakmu karo Kanten Romo. cempluk. Piye? Nanging kula mboten purun Romo. Kula mboten remen awet bebrayan menika kula ingkang badhe ngayahi kula mboten purun Romo. Broto, Nggih Romo. kowe iki ra tau mbadal omongane Rama. Kowe kudu manut karo Rama. Yen kowe manut karo menak uripmu, kowe bakal tak olehke karo cempluk.
Ning nek perkawis setunggal menika kula mboten purun Rama. Awit kula sampun gadah sir-siran piyambak salah sawijining wanita ingkang kawula tresnani Rama. Kowe kudu kawin karo kowe Rama karo Cempluk. Mboten purun Rama. Kudu gelem. Mboten purun Rama. Jek. Aduh. Bocah kurang ajar. Mboten purun. Iya. Nek gak jotos antos apa iki? Iya. Kudu manut. Mboten purun Rama. Gelem ora? Mboten purun Rama. Ketoprane sandal munggah barang iki. Ki enek tanggane muring-muring to. Tanggane muring-muring. Pedhet kurang ajar. Kowe ora gelem. Yen ora gelem tak tundung minggat saka kene. Kula mboten purun Rama. Minggat to saka kene. Sik. Dadi pake gak penak. Wis ora penak. Gantian. Oh iya. Bosok. Ya wis. Mas tukang son duwe amper gede kok gandhen ora ya? Wes, enek apa Mas? Slenger, ya kene Mas. Slenger desel. Subrata. Kula Kanjeng Rama. Lungguh kanthi prayoga, Nger. Nggih, Kanjeng Rama nggih. Anak kok sauceng iki. Nggih, pancen mbok-mbokane nggih ngeten. Pripun Kanjeng Rama? Iki Rama wis ngunduri umur wis tuwa. Nggih. Kamangka sapa sombet sing bakal nglenggahi kadipaten ana ing Trenggalek kene Mestine kula. yen ora kowe Subrata. Nggih, Kanjeng Rama. Iki wis titiwancine Kang Mas Warok Siman nagih janji Nggih. anake sing aran Suminten arep dirabekke kelawan tak rabekke kelawan kowe. Ngoten Kanjeng. Kowe gelem ya, Mo? Gelem. Gelem aku, gelem. Gelem aku wis gatelen. Gelem. Bocahe mripate karek siji lho. Gelem penak britukane. Gelem. Bocahe nek mlaku ki semper to Subrata. Gelem ora usah njaluk sepeda motor. Gelem. Kowe apa ora lingsem, kowe apa ya nek ora isin yen mlaku gegandengan lungguh sesandingan karo bocahe cekot. Ora apa-apa, aku golek liyane. Golek partai tambahan. Gelem aku. Lah nek kowe ora nuruti aku, malah kowe kurang ajar, bapak kurang ajar, tak jar kowe. Anake gelem kok pake ora gelem. Iya. Anake gelem. Kita, Anake gelem, aku gelem. kowe gelem. Gelem. Aku gak ndah, Gus. Gandak piye? Remuh. Lah kowe pengen dadi apa? Wis ora rabi ra paten aku. Lah aku ora dadi pakem ya ora paten. Aku ora dadi anak ya ora paten. Aku ora kowe dadi anakku tanggo tumbal kowe. Kowe to. Aku pe mulih. Aku sing mulai. Lho, ayo mulih kabeh to. Nang kene kok sapa? Sing minggat aku. Kula mboten purun. Dina iki kowe tak tundung minggat. Aku minggat. Minggat. Aku minggat. Minggat tau minggat. Bocah murah tontong. Kula nuwun. Monggo. Kula ingkang sowan Gusti. Nuwun sewu Kanjeng. Lanjut. Ingkang sowan nggih Kanjeng. Lanjutkan. Sowan Kanjeng. Lanjutkan. Jangan sampai putus. Jenengan aja boleh geragas nggih. Geragas yo kebutuhan hidup. Nuwun sewu Gusti. Yo, tamu kok kurang ajar. Balah omah apike kaya ngene, tembange apik-apik, kantonge gedhi-gedhi ya. Iki ora omahku dhewe. Lah niki griyane sinten ta, Gusti? Sewane nggone Mbak Kotik. Loh, Sewan. kok nyewa niku lho. Omahku dhewe. Oh, lah nggih terene jenengan niku tiyang sugih. Sugih. Kene kok. Sugih utang. Lho, Sugih utangno dhuwit ngono lho. nggih, kula iki mriki niku kula badhe nagih janji lho, Gusti. Nagih janji. Nggih. Aku kok lali ya janjimu apa? Lho, jenengan napa supe to jenengan niku gadhahi janji kalih bapake kula lho. Janji apa? Jare ape mbok pekno rondo? Poso rondo awakmu bakal dirabekno, dijodokno Lah, nggih. karo anakku Subrata. Nggih, napa jenengan supe to, Gusti? Timbang aku karo Subrata, piye? Ngomong karo ayah ngono piye? Ya Allah.
Wong karek mendeme kok. Kosong Ayah. mendem. Ngetenono ten Lah kula seminta. niki tresnane kalih Den Mas Broto lho Ngene. Gusti. Aja dadi atimu ya. Pripun? Rama tak matur Oh nggih. yen dina iki Subrata minggat. Minggat. Iya. Waduh Den Mas Broto. Piye iki? Kok malah minggat to Kanjeng Subroto? Subrata minggat. Syukur. Ora mbok batek ya, Pak. Ora. Ben kolu tenan. Aduh, Den Mas Broto menika saestu napa Pak? Iya, Ten. Aja dadi atimu, Gak. Aja dadi atimu. Subrata mbokna ora jodohmu. Den Mas Broto. Aduh, Kanjeng. Aduh. Loh, Ten. Bapak Ibu, monggo kula aturi kondur, kula tak ngijeni. Semaput. Ten. Tak suwuk ben mari ya. Urung digencot kosong. Lha piye? Waras, waras. Waras Ten, waras. Waras Ten. Waras. Eling Ten. Waras, waras ayo. Ayo tangi ya. Tangi. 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 Nah, tangi iki Tangi. prosese apa sih kene seno? Tangi. Aduh, aduh Kang Mas. Aduh. Loh. Ayo. Loh. Panjenengan yang mriki? Sapa? Aku bar mbok perkosa, Mang. Ora urung apa-apa. Sewatu-watu. Loh. Ya Allah, penu lho Mas. Hah? Mas, mangkak kayak ngene gantengnya ya. Eling Ten. Ora rugi aku jatuh cinta karo kowe lho, Mas. Aku ki Pak Subrata. Asu Broto. Pak Subrata kok Asubrata ki piye Lah sapa? iki anake Broto, Pake Asu gak Asu Broto. Aku baung. Mas Broto. Eling Ayo eling. dadi Broto ngene ora lho, enek. Mas. Broto ora Aku wis enek. kadung terkintil-kintil karo kowe lho, Mas. Sabar. Rikala jaman semangka lho, Mas. Zaman semono kok zaman semongko iki. Semono pas nandur semangka. Oh ngono. Aku eling lho, Mas. Iya. Anake dhewe kosel-kosel ning dhuwur gubuk. Loh. Ten, Aha. ten. Eling lho. Ya Allah, Eling. kok kayak ngene ganteng. Broto. Aku ki Pak Pak E sapa? Pak Broto. Pak E Broto kok kayak ngene. Broto kelo. Lambene batik naku mrono kelo. Pak Broto. Pak Broto. Pak Broto kae. Broto. Ten, eling.
Lah, ini Broto apa kethek ta jane? Walah, alah dudu. Broto. Lah, jebul kowe iki kene Kakang. Tiwas tak goleki nganti teko kono kok. Wis aku ora duwe, aku ora duwe. Sing golek dhuwit sapa aku Lah nyatane teko kono njaluk dhuwit, iki Pak Bujanto piro? Ini apa? Dhuwit. Dinggo apa? Nggo tuku mbas. Aku gak seneng. Iki kone sapa? Heh? Pak sing digawe. Gak. Wis sapa? Mas Broto. Pujianto sing digawe. Gak ih. Pujianto. Broto. Ngene iki Pak Pujianto. Pak Awakmu ora Pujianto. pareng ngono. Gena. Broto ki wis Broto. Aku kandung kudu lho, Mas. Gatele nang kamar, gatele. aja kukuri. Tak kukurno ae piye. Kok gak geragas men ta, Mas? Sabar ya kan sabar. Pokoke sabar. Broto kuwi ora jodohmu. Kene tak tambani. Aku kandung cinta. Tak teni kene, Mas Broto. Ora pareng ngono ya, Don. Dunia tidak selebar daun kelor. Cinta ditolak. Dukun bertindak. Jika sakit berlanjut, hubungi nomor Ini ini. apa ya? Kene tak ombeni. Aku Muga-muga gak waras. ngombe ngono kuwi ngombeku solar. Solar. Ya, sak jiligit. Kuwi kok dol apa kok ombe? Dan sabar. Ombe. Ombe. Waras. Waras. Wes. Ombene. Wes. Wis tambah lega. Wes. Wis piye to? Bangunnya rasanya asin. Asin. Mambu melek. Masak. Enak. Enak. Ombene. Ombene. Gimana jane uyah apa banyu Tek kuwecing ngene rasane. Lah ya lek kok nek goro aku glodhoki piye? Aku sangat getun minum ini. Kenapa? Ambune. Waras. Broto. Waras. Tek ora nganggo jepa-jepo Ayo dah mulai aku pengen kedos. Wong artis kok kedos. Waras. Waras ten waras. Tok-tokin di tur. Kae kok panja elek. Toprae kok bok. Aduh barang ngombe banyu kok terus ngene kok Mas iki. Gimana jane banyu apa to? Banyu apa lek timeng nek terus diombe ngene nek awak? Kok so malah ngono ki ora. Wis waras. Wis biasa waras. Lek tambani lek. Tambani Lek. Ngene iki lho. Mbah. Balik. Tambani Mbah. Walah kebanteran to Mbah, masa aku kok mlaku kok ngene. Waras noneh. Waras noneh. Aku mari-mari ku kok jam 4. Wis ora iso ngaret kae. Tak iso ngarit. Lah sing tarikno ning kene. Ya iki. Piye? Wis. Malah wong golek rosok malah. Aku ki mang kena apa lek ndasku ilang? Ora kena popo. Yo. Gimana jane nek apa to, Mas? Iki ngene lho, Tan Sumintan. Nggih, Ayah. Nggih. Lho, aku dadi Pak Epo. Jelasno. Iki ceritane ngene. Mau sing di omah njaluk cerita Suminten Edan. Tapi ngurung kei 50.000 bangetan tenan ya. Cah telu Jaluk nek, Iya. ndang-ndangan nek ngono. Aja. Cah telu kok dikeki 100 ciliknya sing 50 masa aku mbok kentorok kok, Pak. Oh, alah, bangetan. Pak Iboi ngono. Pak, Mboi, Pak. Iki jane Suminten apa ngemis?
Sing digawe sapa jenenge, Mang? Pujianto. Nah, ayo numpak dokar Numpak dokar neng pinggir kereta. neng pinggir kereta. Budale kok nyepit-nyepit. Budale kok nyepit-nyepit. Pak Wijianto, Pak Wijianto, kula nyuwun duit. kula nyuwun duit. Dadi kayak iki. Wong ora krungu, wong ora krungu. Iki dadi wis ngene, awakmu yo nrimo. Nrimo najane kowe iki wong piye-piye laire bumi tanah Jawa ki sing sumpah sing dadi ratoni yo Subroto, yo Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Kowe yo cukup dadi selir. Aku ya sida mbok rabi. Sida somben yang kelakon dedaupan dicelukno priase Mbak Kotik. Ya, Sound sistemnya SKR. orjene Akan ada susuke yo wong telu ki lho. lah MC-ne aku katut ora lho. Katut to. Kuwi aku ijek. Berarti awakmu sida rabi iki. Ya, Lah aku ya sida kok rabi apa ora? Lho, lanang kok yo iki dirabi. to malah kok yo dirabi bocah ki. Rumah samu ki wis pokoke kripik kita kripik to. Sing penting seneng-seneng. Ya, seneng-seneng sampe dicelukno priase Mbak Kotik kabeh. Cocok. Saiki dijajal sik. Dijajal sing ndi? Komplit kabeh. Heeh. 1, 2, 3, 4, 5 medun. Kabeh mudun ayo. Medun. Dijak Mantene seneng-seneng. melo joget. Matanya joget, Mas Gak. Wardi joget. Gak Oh melu. enggak apa-apa ayo. Gak melu. Ayo Mas. Sak lagu ayo. Heeh, sak lagu. Oh, kene. Heeh. Jalukane Pak Wijianto wis di oh kono, apa lungguh to kowe? Ngomong toh nek awakmu kesel. Oh, iki yo Mbah Jon nonton. Dhek nonton ora payu ya. Wis ndelok live. Wonge awake rapoh. Oh, amin. Clarisen kok. Mas apa ki? Arya? Si? Nisa? Bintang? Oh, enggak. Yuk, sak lagu njaluk apa? Lagu terakhir monggo. Minta lagu apa Mas, Mbak? Loro langsung hiburan iki. Waduh, Hah? luar biasa. Simpang Limon ninggal janji. Lah, bayangan Ibu kalau Mbak wong di bayangan artis. ngene. Simpang Liman ninggal janji. Urung Nek. aku ora tau krungu lagu kuwi to. Enek Mas. Wah, aku iso mosok kowe ora Nek becak iso. pati enek. Becak pati enek. Iso iringe desel. Apa lagune apa lagune? Liyane napa Mbak sing cantik? Minta lagu apa? Kowe Mas. Wong lanang kok lembek yo lagu apa ngono lho. Lagu untuk lho. Pingal. Pingal. Mbak Dane niki sak lagu niki mangke saged foto-foto nggih. Jadi gambare yo ben apik ben ora semrawut. Ngesakno Mas Wardi lho. Aduh, suwi men to ya. Ngene iki jaluk Pramila monggo dedonga mring Gusti sak paripurnaning adicara iki panjenenganipun Bapa ingkang Hamku Gati niki panjenenganipun Bapa Wijianto sak keluarga muga-muga rezekine ora lokak ning tambah kebak makmur sarwa kang tinandur gemah ripah loh jinawi panjang umur kathah rezeki sedaya panjenengan ngaturaken guing panuwun tanpa upami periasipun kanggo sukses Cempaka Mulya Ibu Kotik saking Cendana, foto lan syutinge Iva Studio, sound sisteme SKR Audio, elektune akan ada campur sari. aja lali antuk Kliwir channel uga makarya sarengan di subscribe channel-e mantene kekalih didongakno muga-muga saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah Amin. kawula Dimas Bagus Santo Kliwir Ola minus. Kalau Gus Moksen, nyuwun pamit saking ngarsa panjenengan sami kita pungkasi kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin usana sing kondur sugeng pinanggihan malih sareng sedal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lucu ra lucu sing penting guyu matur nuwun Gunge Panuwun keluarga saking Teman Kakung badhe